Nggih Mbak Uun ngaturaken panuwun nika sampun nyengkuyung dumateng keluarga kula khususipun anggenipun ngawontenaken pagelaran wayang. Kok nyengkuyung piye to? Nyengkuyung ki maksude ya ikut meramaikan ngono lho. Lah aku ki ngene jare ditangga. Lho iya maksude ngono. Oh, lah Sing paling lho. utama kan nyengkuyung, nanti yang iya. kedua itu ditanggap seperti Iya. itu. Iya iya. Nanti kalau pulang pamitnya jangan ke saya. Ke siapa? Ke Mas Septian karena besok dia ulang tahun. Oh iya. Oh ini udah jam berapa ini? Ini udah hampir jam 12 ini. Iya. Kurang 6 menit lagi. Kurang 6 menit ya. langsung nanti originnya gabuk dong tetet gitu. Iya, pokoknya mengucapkan selamat ulang tahun buat Mas Septian. Iya. Yang ke-17 ini. Yang ke-17 dua. Jadi pintulas ping loro. Lah ini nih sih koyo anu lho. Masih baby face. Iya. Iya, wajahnya baby face itu. Jegeknya kan masih Kok jegeknya toh? itu loh. Yang benar itu gajiknya. Jadi iya. Itu Masih nanti muda harus ke panggung itu nanti. Oh, Bu, sekarang saja sambil nunggu 6 menit. Oh gitu? Iya dong. Oh iya, siap. Oke. Kalian bulurah nggih, Mbak? Oke. Nggih, bulurah Bu Suci. Terus Bulurah. kalian Pak Tek, Pak Nggih. Sutikno nggih. Nggih. Aturan minggah wonten panggung. Oh, Iya. nggih, atas. Oh, Pak Lek Tek. Iya. Disepotin. Sampean Pak Lek ya? Nggih no. Kalau saya Pak D. Niku Pak Lek kula. Yo, Pak Lek jenengan. Tapi itu tak ada ku Pak Lek pokoknya. Oh, anggere sing nyamar mbok dak Pak Lek. Sira lomo. Ya. Monggo. Nyoto tahing kutha Semarang, kutha Sadi Barung kae tahan. Aturan minggah wonten ing panggung. Mbak. Lole. Wilujeng dalu Ibu Suci nggih. Heeh, mik. Sugeng dalu Mas. Nggih, heeh. Pak Dalang modele. Heeh. Wilujeng dalu Mas Tian. Heeh. Wilujeng dalu. Oke, iya. Duk Dalang nyaut to Pak Dalang. Wilujeng dalu Pak Detik. Wah, Nggih, wilujeng dalu. ji wah jan piyayi luhur hebat ya. Iki apa jenenge? Aku ki salah fokus karo sepatune Mas Tian. Anu modelnya kayak dewa nih. Terus piyayine dhuwur tolang-tolang sepatune kaya Bathara Yamadipati. Pak nemune iki. Apik lho. Heeh, iki ku terus karo nembang karo sampeane karo egol ngono darene Dedi karo golek tempo. Nggih. Terus pundi Ibu Suci Minarni mresani dumateng para kawula wonten ing Purwodadi. Nggih. Kula pribadi Nggih. pun sanget Nggih. masyarakat Purwodadi saged nyengkuyung anggenipun pagelaran wonten ing Gumelaring Kadipaten Purwodadi. Nggih. Kula selaku kades mriki namung saged ngaturaken
panuwun sanget Punji. matur suwun saestu dhateng masyarakat. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Purwodadi. Kegiatan menika. Nggih, Pak. Menika kedadipun terusaken lho, Bu. Pokoke bagaimana caranya harus tetap eksis. Ya, karena Purwodadi niku identike kalih budaya karena sudah ada maskot yaitu Benteng Kadipaten. Lagi ngaten to, Mas Tian nggih. Nggih, ngaten nggih Mas Tian nggih. Nggih, Iya, betul sekali. Wis biyayene gede dhuwur, bagus ning randang rabi-rabi piye saleh. Modele jireh herang ngono lho. Lah yo karo cewek no modele anu, Mbak. Ora patek seneng wong ayu no ora patek seneng. Lho gak seneng wong wedok e? Seneng maksudnya seneng. Maksudnya ben ki tau yang jangan terus ora cocok nembung iku karo sapa. Karo Friska nduk iku. Jare kriteriane apa sih, Mas? Ya, Kriteriane piye? kriterianya gimana, Mas? Jenenge cara cari calon bojo itu gimana kriterianya? yang penting baik hati. Yang penting baik hati. Iya. Begitu ya. Baik dok, nggak cantik nggak apa-apa. Enggak. Harus cantik ya. Selamat ulang tahun ya Mas Tian ya. Selamat ulang tahun, semoga panjang umur. Amin, terima Bisa kasih. bisa digameli ora toh ulang tahun? Bisa, ini? bisa. Apa? Gimana? Gimana? Totetet gitu loh. Heeh, ya ya Ayo ya. Player ayo. 1 2 3. Hari ini hari yang kau tunggu. Berambah 1 tahun usiamu, bahagia baru yang ku beri. Bukan jantan janji. Pak Anda naik. Maaf, bukannya nulis atau gak mau. Gak mudah bikin nyanyi aku. Terima kamu. Melindungi kamu semakin capai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan sehat selamanya. Tiup lilin Mbak Ditian, sini tiup korek ya, semoga panjang umur. Gang saran Mas. Yuk, tak tundang. Oke, Bayu Cange, Nggih, Bas Mundi. lahirnya Den Bagus Setiane kan 1 September Betul. besok. Nggih. Jadi sesuk ya ngeraktir wong sak Purwodadi. Nggih, pancenan. Nggih. Nah, kue ulang tahunnya durung ya. Dereng, kowe ulang tahun Nggih. iki ditumbahne roti. Bayu Cange, Nggih. batik derek Mangayu Bagyo, Amin. lekasing sedya. Alhamdulillah. Festival Budaya Benteng Purwodadi. Nggih. Mugi-mugi tansah pinayungan nugroho ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Mahanani warga masyarakat Purwodadi pinaringan ayem tentrem gemah ripah lojinawi gampil anggenipun pados pangupa jiwa pinaringan rezeki kang kathah lan barokah. Amin. Nggih, matur. Niki anu Pripun? pribodane Den Bagus Nggih. nyingkat waktu kur pepeling. Oke, siap. Nggih, kur Nggih, pepeling. Nggih, monggo pepeling katur dumateng para warga masyarakat. Nah, Slendro Songo. Oke, tarik pepeling kur. Dados. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
tansah dielingke wayahe padha nindakake akan wis kemandang wayahe sembayang tapi wajib jauh pangeran malah dadi jaga ing agama imam betul tutupan sali saka kangge istiqomah lan sing iman luwih sampurna yang berjamaah syukur luhur nasr salat saya tinggadoke tindak mungkar mabur lan isa jalan Mas Dian, selamat ulang tahun. Semoga berkah barokah jaya selamanya seperti Kondang Jaya. Iya. Amin. Matur nuwun Ibu. Matur nuwun, Bu. Halo, nyapa. Bu nyamo, Bu. Diberi kita sing digoleki Pak Sekcam mau teko Pak Sekcam. Nggih. Masya Allah. Ya ampun, berkah barokah Bu. Amin, amin. Amin ya. Kula teng mriki ya, Bu. Yo